Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Oke nepi to yo. Ora kene ya. Balak lah. Mulai klik barang iki sareng klik barang. Nanase dan dipangan to, Bos. Dadi ora. Aja medhep iki rong tak ombe terus sik. Lho, ora nanase tak mangan. Ora dipangan ora diombe piye to? Ora dipangan ora diombe. Ora diombe lho. Nggo surungan. Oh, nggo surungan. Kak takok. Nggo surungan. Ya. Surungan kok. Nah, terus piye to? Lah yo. Mogok nyambe. Piye ta, Rat? Kok iso ngono? Surungan mogok. Surungane panas kok ngene lho. Engko sore nggane gendeng yo. Kok payung to, Duk? Juga payung, Duk. Apa to? Iki ngalih ning dine. Panas. Panas wis rada rene ngono lho, mepet rene lho menak. Karo Pak Po, he. Yo karo Pak Po. Dadi nek ben menak be yo nanas sakmono entek. Aku lho anggar mbok biji 8 9 kadang 10 arang kading lho senenge bal. Wis seneng ya. Lah nek 7 rapat, 7 ya gebuk cengelewi ta. Lah kok sore aku edakno iku malah. Edakne Duk suryane lho, Duk. Pangan ula bu. Lah kok. Suryane klemat edakne tomat kok. Ora tahu biasane kuwi kok malah surya barang to blok iki kok. Samari ku nek watuk aku. Korek kowe. Iki aku timbangane Kelangan. kelan rok timbangane kelan korek lho kelan rokok. Ngono ya. Nek aku ya ora kabeh. Nek kowe ya kabeh. Mergo gak duwe kabeh ya. Ngene lho. Kayak gila anggar rokok kemarin cetek kompor brengos sampe entek idep lho. Lah ndirek. Lah nang alas biyen kaya apa? Angger rokok wijik ra ganek bensin jelukne nganggo gagange apa jenenge iki? Jagong kuwi lho. Jelukne lup to diselah wis buk kuwi langsung nek gantang ya mati. Makane idep barang kobong. Sama nggo suthik nyotrem cangkem. Jawa dia alise sampe entek. Entek ya. Ngono nek gak ngono gak duwe cerita blok. Ya, wong ora kudu duwe cerita. Punya cerita harus punya. Heeh. Kowe kok mau nang lesu apa to daman to? Ono gak ngaret. Takok Duk wis ngonten, Bro. Ayo sing ngonten burung. Lah to rene sik lho, mondok rene lho lah kok. Mondok kene lho menak ngeruntel kene lho. Menak. Ampun kita. Takoki temat wi. Kowe ora ngeplot kok, Mak. Dia apa? Lho. Lah ra turu ki ning ndi to? Wong ora turu wis tau merem lho, Cuk. Kok iso bingung. Lah nyapa to kok lab wong lab delok kowe iso lab iki. Sawarane udan deh. Alhamdulillah rezeki. Ya alhamdulillah rezekine dhewe wis. Pin, Pin, ate kowe Pin. Lah to rene sik. Delok. Yo ning kene lho. Lungguh kok. Lah iki kedhek bae ku mbok tutul lho, Mbak. Wis. Wis. Gak pengen kok ndi Pin? Arep ning ndi? Padas ngali kono. Dong padas sih mbok rit apa talang-alang apa to? Ngaret kok padas ngali. Dong lam toro ya jare. Iki Pin. Red. Kok nemi loro ning kok sentong ke lho ben nggo pakan dhisik. Ya gedhe ketarane ora itu tak duwe sak bongkok to. Iki lho penak. Arek nyempali. Kok bingung kuwi lho. Nongko iki lho sing mangkulum sing elek iki. Gagak kowe nyapa dhewe kok mulih. Mulai aku dingin. Nyapa? Ya mulai bateriku arep balik neh. Sik aku ngono. Lah ngonten, Cik. Renge Cik nganu, dadi tak tinggal sik. Renge apa iki gak dicepot kabeh mergo tinggal gandolan, tinggal Tak kira langsung dibrol lek kabeh. nyetel apa iki cagak. Bisa mulih ta Mbok, dek iki serune pol. Baru mbok bagi. Ya, Bi. Bagi apa, Lek? Yo, Lah bila. Mbuh piye to karepmu iki? karepmu piye to? Ngono iki sik mulih ngono iki dadi yo
dibagi yang di Tapi lho, dikreweng to. Ora ro karepe wong iki piye aku yo ra jo. Karo piye ora karo. Gak bagi iki bagi ya apa to, Blok? Dan genano sik to. mie instan popo. Instan jare. Kan bagi mie instan. Jan jublek aku. Kok iso? Dingi mulai balik. Balik. Lah wong Pengen gak ada uang. blok nyeluki ngantek Umar teko lemat lho. Jangan nanti to lho malah kebuk luyur. Angger wis anu. Paten kula cek ana terus aku tak liar tok sore balik aku. Sore sudah mulai tawang, Bang. Kayak komune endang ngono lho. Wis wis ngulon. Ngulon. Tapi lek mat jeneng kene anak maghrib kae. Yo ora ro. Sik ning kene tar Cik. Tar sik selamatan kok. Sae kosong. Entar sik orang di sini. Ini ki piye, Lek? Kok cacahe piye to? Piye to? Gawen aku. Kok iso iki tenan kok. Kowe sing gawe ukara. Kudu isi jawab. Lah lho. Sing gawe ukara kudu iso jawab lho. Kok sak kosong ngene. Jadi sae kosong terus. Ini ya paham to. Kok ngene kok. Paham ya? Nek lho. Aku kan paham Lek jare. Panjang ini kudu wis paham. Yo to, Bu. Lo tintakne sik to. Lah kok paham terus iki rumah. Iki lulu penyangkrim iki. Yo gak maksud iki Ya. gimana Cik? Heeh. Ada wong kuwi dintekne sik. Lah mbok dudet ya ora apa-apa. Tapi rokok sore enak adem ning tangan. Lho, kok ning cangkem ning pikiran bareng nek Alah, adem. biar Lha iki prayo kobong cocot. ya gagak-gagak sore. Wis ra iso. Wong iki kulinane wong iki ora. Iya ya. Ya ta. Jare lo kulinane apa sawah apa ro? Siwa. Sejiwa rokoke jare lo. Oh, rokok sing kretek piye? Siji wae. Iku ketek bopo ya gak ro. Jiwa. Sarwang wae adat ngono lho, kulinane apik sing kulinane ae kok. Samaring nek gak tawar biduran jare Lek Mat. Yo kaget barang kuwi kok iso. Kaget ya? Kaget iki sosok nek kaget ya wae Wis to, Mat. Ya lho. Aku lho rokok burung tau watung iki. Ya lho. Ares gedang ku lho, buntelen tak nggone. Lho. tak samari nek greges. Iki gampang iki cocokan iki apa-apa cocok iki. Terus pawon Cocok ora gak mbas kok. lambe iki nek kewer-kewer kaya pawon wis apa-apa. Apa-apa mlebu ya? Butuh terah jobong kok. Sing mlebu apa sing mlebu? Ya kipas angin barang itu. Pasake kulkas. Hmm. Pokode ngono wedhuk ngono. Parluran. Perlu. Ya to mungkin. Ngono pokode ngono. Mbuh iki gak roh aku. Ngene iki lho. Piye to Mbik Wiwi kok? Golekane malah wangel, golekane malah lunyu. Tunjuk piye ta? Angger duwe sak eden wis dibal gak kena. Kumpulane to wong ki. Kumpulane ya. Kok angger ngono ditelepon wis gak gelem angkat. Ya ya ora apa-apa. Aku kalau njolone waduk to karo iki. Oleh ke mbekno. Ya tak gone klik kok jenenge lama. Singkat aku nak diawon. Ora. Ya terus tak gone klik kok. Tenan wite kok bogeng, gak percaya. Terus katane mamak tutik aku. Heeh. Mamak tutik. Arep tak gone anu, Lah goreng jere gawari kok. bupuh tutik ngono lah mong kae. Lemes ora nek. Ya enak. Ririne iki lho enak. Dadine gak nyantol. Wis to ben. Nek wis gong ngono kuwi wis ra kelingan wong. Gak kelingan ya. Nek wis ringan mat unduh mat. Cumae situasine iki lho mat. Ngene iki lho sing beda. Lagak ya aku marang to. Nanti Mat. Mas gak aku di kepentingan dhewe. Wah, ya, komunikasi atas sih iki ya. Cek. Karepno iki wis nang kono mbek engko paling aku delik undang mulih. Omong wedok lah aku wis seneng. Iki belas gak omong. Ya omong Yukur kuwi ngene. heeh. Wong kene yo wong sibuk yo cek ngurusi wong Ya begatan. mati ngono ya aja ngono to matu iki Dulur iki yo. arep dulu. Lah gopo to blok kok iso Ada lho matu. Terus jawab ene kepentingan. Ado-ado wong Gak tapi saya golekmu kok wangel wae ning ndi mbek jane. jolo agar jolo kuwi wis guru hasil saiki. Jere lah bengi gesang betat barang. Ya betet to, betet. Betet wong edok. Lho lho.
Dengin arek iki petuk celeng barang ning kono. Ning ndi? Lewat wis oleh tobruk gedhi lho yo. Menenge to. Moneng e. Aku jare apa ngukul aku ya gelem. Iya. Soalnya apa make senengane tombro. Aku bingung to. Aku kan duwe bos loro. Kawan karo Eklek. Tak goronoke tak go ngene Eklis tok nesu aku. Heeh. Tombre terus tak guak. Masih tak guak nang wajan. Enak men we. Wong kok. Dan Timbang kabeh cemburu lho, Mak. Tak guak nang wajan dhewe. Betul. Wong iki Oh, iya. saling menjaga satu sama lain. lebih lo. Iki Saling menjaga perasaan ya. lah piye? Kabeh iki yo kabeh tau amar lho, Mak. Gak oleh tobruk tenan pra iki. Tombro tenan. Gedhi. Yo sakmene, Mak. Kon ditapuro. Lapor tak kebiak-biak kuwi ginjal-ginjal dulu. Alah gak suwen. Selulupe ya. Ya ora to, langsung ilmu anjlak ketemu. Pondong langsung ya. Terus apa iki ngarep ngene roh to. Celeng. Celeng. Heeh. Krungu kok. Ya kok bosmu kono ta. Lah lagi engko Pas geger. sing minak serimpi iki roh malah ditangkap. Bener iki. Gak to, tak guakne wajan ku dhewe. Ngono ya enak berak iwake. Ya enak tapi rokok Gumbune mangan ngono lho ya kolu. Lah ya, aku kan Iya, tak tekoki. rokoke pas gak surya. Sejiwa. Karena meresapi nasib ya. Ya pernah tapi Hmm. ya pernah meratapi. Tapi rokoknya ora gandengane. Gak gandengane. Jiwa pinggal loh. Yo enak tapi kurang mantep. Kon ku 50 lah aku gelem jane. Mergo Gelem ya? apa make senengane tombro. 100 yo gelem. Karo kanca ki penek balung. Ku mau bosku sitok lho, Duk. Tak uncalno kowe. Tapi lah. Tak uncalno tok Mbok tak 100 saya kaya tak kei jane. Tak kei, soalnya make seneng, ngono lho. Ya wis kapan-kapan nek loro kok. Alah wis gak kapan. Wis gak kapan. Wis lak mancing dhewe ya lo ya. Mancing dhewe. Jan kok. Wis lali wis. Heeh. Wis oleh dhewe. Piye blok tahan kata-kata. Lah saiki wong sitok kaya wong papat. Ngerti ya. Mangan to nyaure. Hah? Itu santai. Santai. Lah yo seben. Gak iki terah gumbulan iki kudu arek sing iki ret. Salah sitok kudu arek kalahan. Gak ini pas dadi apa piye ta cerita. Diarani gocak gacek gawe dakon yo ngene iki. Sing go dakon to sing remuk. Ora raki kebuka bagian apa? Bagian apa to? Lu njalukmu apa? Bagian apa? Sapa? Kowe. Wis tak ama to, Mbik. Heeh. Ndak munggah digrajeni kayak kabeh. Kelo. Wis aja malah Digrajeni ndang. salah kabeh lek graji. Engko. Penting kuwi gingseng kan sat to. Lah mrene ning sini piye? Bener ora? Tuh. Diseni to. Lah ngono. Nah, genah ae. Diusik. Eh? Diusik. Genah ya. Diseni. Penting wangi sik masang kreng ke lho. Nek matane hap ora. To. Iki iso genah mateni ya. Apalan ya. Kuwi jirene cacah. Jire nek aku apa ya. Tau pokoke anggere mbok wangi ke lho, munggah ke lho. Masang kreng ke lho. Wis produk. Wis akeh ki. Nah, wis ngono ae lor iki jadi vlog hari ini ngobrol-ngobrol ya leren. Kowe ngono kudu pira, Blok? Yo sak senenge. Lah nyapa to pateni? Yo wis wae. Nah, wis ngono ae lor ya. Jadi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.